Pokoknya nyawa dong Pak. Indonesia. Sama Indonesia. Bersama Game Audio, terima kasih. Mikirno isi ati opo tenan tresno iki dadi siji. Mantep anggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal apik keukir. Yakin aku tenanan sumpah yang janji iloku netes tenan. Kurangku sepurane cenanane ngene. Sayang titip rokoku, titip rasa tresnoku. Seneng iki mung kowe sing ngerti, dadi kanca critaku sepanjang uripku. Suwun ngancani, suwun sampun nyekseni, padange dalan sing tak liwati, citrone ati Gusti pun rampungi. Spesial untuk istriku tercinta Cindawani. Terima lu campur sari Indonesia bersama LVS Decoration, Wahyu Production. Pasukan jogetnya dong. Mas Ian, terima kasih Mas Ian. Mbak Nimas, Mbak Riani, Mbak Wulan PC. Yakin aku tenanan sumpah yang janji iloku netes tenan. Kurangku sepurane cenanane ngene. Rokoku titip rasa tresnoku. Seneng iki mung kowe sing ngerti, dadi kanca critaku sepanjang uripku. Padange dalan sing tak liwati, citrone ati Gusti pun ngrampungi. Sikat Mas ya nyanyi. Terima kasih, terima luang Indonesia. Terima kasih Mas Wawan, Wahyu Production. Terima kasih LVS Decoration. Terima kasih Mbak Pur sebagai prasmanan, dan masih banyak lagi. GM Audio terima kasih, Langgeng Jaya terima kasih, Tuenko Soloko terima kasih buat semuanya yang sudah hadir mensupport acara pernikahan kami. Yakin aku tenanan sumpah yang janji iloku netes tenan. Kurangku sepurane cenana
anane ngene. Terima kasih.